Bro, teko, Bro. Selamat pagi. Pagi, Bu. Selamat pagi. Gimana masyarakat sudah dilayani dengan baik toh? Sudah Bu, sesuai dengan visi misi panjenengan. Masyarakat sudah dilayani dengan baik. Oh bagus. Awakmu Jepang nakal loh. Bro, aku jero bulurah kok nakal toh. Lah piye nakal piye? Ya dilarani. Leren dilut ya ya. Jono, Oke, betul, oke, leren dilut ya tapi. Kira yo nyil karo mirin tuh ge. Awakmu apa ndi? Buluran. Lah iya. Arep njaluk bayaran, Bu. Alah, arep njupuk duit berarti. Ora. Jimbok katul. Jenenge bayaran iki ya duit to, Bu. Awakmu pengen oleh tambahan bayaran ora? Ya pengen to boleh kuwi. Pengen jaren? Kosek digenahne sik. Maksudnya piye to, Bu? Awakmu arep meh berdolo to, njaluk bayaran? Jajal delokno bu gurune omah apa ora? Lah terus hubungannya karo tambahan bayaran apa, Bu? Ya engko tak wae bonus. Bonus, Ren. Mek ngono tok. Heeh. Engko terus balik rene, kabarin aku ya. Tenan apa ora? Tenan. Akeh sithik. Sak njalukmu. Wis to Ren, akeh titik ra apa-apa sing penting nek tambah mekeh. Kok mek-mekeh. Kuwi apa wis mari? Ki ndang kono lho. Iya ya Bu sing santai ngono lho. Selalu bocah-bocahku. Ora apa-apa roh, Bu. Ya ora penak lho, lek karo bocah-bocah ki. Ndang ki delokno kono lho. Siap. Siap, Gulura. Nggih. Ya. Jalur penak lho dimanfaat nih. Mek geruwe mek ger duit teh. Sik to Ren. Omahe tutupan ki lho. Tutupan wonge pre nek jero to nyil. Kira-kira suwung yo balik. Jane pekok mau piye to iki? Ki engko yak dhewe sejene oleh bayaran, ya dapat bonus teko bulurah. Kok iso disia-siakan? Aja nemplek-nemplek ae to. Lah terus piye? Ya mlebu rono didodoki cedak. Pak Lo. Bos! Pak Lo. Bos! Ngene iki lho Ren, lek wayah bayaran ki. Bengok-bengok awet esuk weteng wis ora tak penak. Yang sarapan ben penak. Kira masalah salapan urane. Ya terus Wis slemet-slemet ae nyapa? kok gek di Yo. Biasa to Bos wayahe. Bareng lali ya Ren. wayah peten ya. Bayaran. Bayaran. Cara pengen lewat pan bayaran. Gak wetenge sampean geni lho. Mbah wet esuk mengaku wis slemet-slemet ndak penak wis pindho ning kamar mandi. Bahaya lho Pak lho ngono. Gek enek krucuk-krucuke atos popino ora? Ora. Enek tombone Pak Lo. Apa? Lek biyen pupus jambu. Golek loro weteng ati to. Lagi bolak-balik ati su. Kok gek sandat lho. Apa lek kowe? Lek kene jelatat yo iso lho Ren. Lah Isi radio kene Pak Indro, kene Box FM. Kita cepet ngono. Jare njaluk bayaran. Anu lewo wetinku ya. iya. Hati-hati lho Pak lho. Bahaya tenan lho ini. Nah yo to Ren. Gek. Aduh. Julali kok. Kok sepi yo. Ini lho Ren. Bos ki lek bijaksana.
ndang dicikokke ngono awake. Ora kok bijaksana jeneng wis tanggungane kok. Piye ya? Lah. Dewi ta Pak Lo? Hah? Dewi. Anu, apa ki jenenge? Lulu wis awet ngajar esuk mang. Oh, budal. Bu guru ngulang neh berarti. Iya. Wah, liyane aman dhewe. Gek awake piye rasane? Wis enak merung? Tuh mau ngeratek penak. Nyo. Ki sing 1,5 juta. Engko tak terenggo sore. Lho iya. Kurang tak jupuk. Lho ya to, mesti diorot. Dioroto engko tak wae kok ya ora apal ae lho. Yo mleke iso ngweki. Lah kok ora percaya. Lah ora engko sore tak terni sapi kok dol sitok ya ora apa-apa. Adel sapi. Duit malu akeh. Wis matur suwun ya Pak Lo. Tapi bukune ndak ning madan to. Ora neng, lah awakmu sarapan apa piye? Alah ora usah Pak Lo. Siji nang ora ana apa-apa kok dia. Lek ngono ya gondo nawani barang. Ndak tak penak temongi. Ya wis Lek lek duit ning warung. Anu, akeh-akeh istighfar lho Pak Lo. Ya. ora aku kok tak golek pupus jambu ae jerek Yo ku lho, pupus sak pentile sing nom Pak Lo. ndak sak oyote. Ora enek neh kuwi babal bungkus jenenge. Oh, nek lho iki. Ya wis anu, ki ngarit. Lah kok perintah. Kene wis apal kok dadak cilin pormasane wong tuwek. Wong jenenge. Bos ki ngongkon anak buah sejenawi ya teko ngene yo adek wis kleru. Yo ndelok-ndelok anak buahe. Lek anak buahe kaya kene iki ora perlu dilini, ora perlu dikongkon wis tanjang dhewe ya nyil. Heeh. Lah kuwi wis penggawean bendino ya. Heeh. Makane kuwi bayaran ta sak dilini, ndang diterne. Benar. Kok lek bangga umur ta. Suwung plandiasmu tenan lho. Oke, bos, suwun ya. Ayo. Pak iki pembangunan ning desa kene wis mari kabeh ya. Yes, alhamdulillah. Bu Lurah. Kenapa kocok loro kaya nyeluk-nyeluk Bu Lurah? Iki kantor desa aja bengak-bengok karo lapangan apa piye? Enak apa golek Bu Lurah? Darurat, bos. Oh, darurat. Penting. Oh iya, tak celukne sik ya, enten nang kene ora usah mlebu. Nang kene ae, oke? Yo. Remen pangkate apa tuh? Lah ya Toren. Apa cah loro kae mau? Alah kalau Pak cah loro yang golek Bu Lurah. Oh iya, buluran ning jero. Jajal sik tak celukne sik ya. Bu, Enak apa, Pak? sampean yo janjian nemoni unyil karo Miren to? Heeh. Dan di wonge. Kae Bu, sampean dindani ning jaba. Oh iya. Piye? Informasinya Bu Guru berangkat mengajar Juragan Bardolo di rumah sendirian. Terus? Jadi situasi di rumah aman. Oh, suwun lho ya. Suwun tok. Lah terus piye? Lali arepe. Masalah ngene iki kok wis arep lali to, Bu. Alah, tak kira wis railing. Lah dalah. Yo. Suwun lho, Bu. Ini koren. Lah pundi Bu? Lah yo kuwi wong loro. Ganjil lho Bu. Nyo, Lho ya to radil mangan. Adil, kok diparo sisi tok. Tok paru nyil. ora ren wis gampang golek kono. Nyobain kabeh. Gawane sik. Stok kas to Bu. Ora enek iki wis entek kok Wis suwun. Sitoke lho. Wis ora enek. Reso nyil iki pangkas diparu. Kuwi paru piye to, Ren? Sing dulu iki aku berarti sing dulu iki yo kuasa aku lho, Ren.
Macak sih lah. Bisa ayu baru ya aku. Menah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Pak Nubar dulu sih di rumah. Sopo jane wong tugas barang. Masuk lulu mulai bisa. Sampeyan to, Bu. Lah iki prak yo wayahe jam ngantor. Kamu kan wis tas ke kantor. Lah terus kok rene? Ngene pisan-pisane tak parani mbok ya ora sate kok ngene geni ya to. Prak yo bener wong aku tekok ngene kok kleru to. Ngene mbok ya sik marem tak parani. Marem piye wong awet esuk mengaku seneng jeding bolak-balik ping 5 muncul. Lho geni ya lho. Anu ndak penak ning tengku. Anak perlu apa iki? Yo gak enak kan bojomu kan rane omah ta iki mang. Kok ngerti sampean? Yo ngerti aku kan dukun. Kok iso? Justru larane ning omahku lho sampean rene. Engko sampe ndadekne Vina piye? Ora rene sing ngeroh. Aku ora mau kon mlebu to bar iki. Oh iya. Ana ning ruang tamu tak bukake kon jero. Ndang lekno. Nyatak rene nek nyapong dek jarak. Monggo pinarak Bu. Yo bar. Piye nek apa sampean saiki kok penting rene? Kim kayak jaman iki aku ki pas balik kantor. Terus Rene arep njaluk sepuro ning awakmu. Pas Almudin ki lho. Wah, ana sing salah paham kae to. Iya. Yo ora apa-apa lho aku jane yo ora pegel ora piye-piye wis biyene itu ya. Jenenge salah paham. Anjane rata-rata wong wedok ning endi nggone sapa ae iki jatuh yo sifate iki ora pernah salah. Sing salah iki panggah wong lanang. Ora yo ngono. Yo ora lho, jadi aku yo ngerasa salah yo njaluk sepuro ning awakmu. Oh. Anu lho. Aku arep gawe kopi yo ora tak iso gawe kopi yo sepurane bojoku ndene. Yo wis ora apa-apa. Aku ndak penak nah Bu. Anu cek sampean ten kene ya. Do mengawet ngawis enak ping 5 ae. Sampean ten Yo tujuan iki. alang wiyus. Ngising-ngising ae aku ndak tak penak. Tanya. Yo wis ndang ngono no. Udah parani malah ngisang-ngising. Kesempatan lah kayak macam. Apa lho Bu kok goleki? Ora bar. Tadi ku udah balik kantor lah toh? Ya ora mah aku balik kok. Oh, mesti tak kira lah isinya keperluan yang kantor. Enggak. Awakmu ndak kuwe nak rumah lebar. Lu masuk.
Lah ngono kok gak mau beli obat apa-apa mau tebar. Obat apa lho? Ya apa ngono? Wis tak pamai pupus jambu bareng tapi panggah ayo engko nyapa. Kurang berarti. Kaya wedhus ngono, keh ngono. Ya ora apa-apa. Rene ngimek ngono tok ya. Iya, njaluk sepuro aku. Iya ya aku wis tak sepuro ora piye. Engko kae ana kejadian kok ndek ini wi awakmu ra ngakune. Ora. Ijane sapa kono aku yo ndak watek wani lho. Tapi yang mana manis, aku tak pamit sih ya Bar ya. Kok kesusu ae? Iya. Ra penak wong bu guru ya gak ngomong. Ya yo. Ya wes, jurali lo ya. Lali apa? Diomongi yo kerep omahku, koyo biasane ngono ke lho. Iya Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndak penak nih. Bu. Piye Bar? Ngati-ngati. Piro nek nyapa. Nyapa piye to? Mesti aku ki ndak penak ning kene ora tak sugo apa-apa, mergane bojoku yo reneng. Iya ora apa-apa. Sini ngono teng barang ki yo ndak penak iki lho. Ya wis, ngati-ngati neh ya. Ya Bar. Jane lho. Kok wis ning kene lho ngonoan ke? Iya jamplek. Wis iki tayu sama nek kene. Kayak diingimane. Wayahe prak yo aku sing takok sampean kuwi. Sampean ket ya apa lek rene? Aku sik tas Ayu. Anak perlu apa lho? Nganu mengke nek penting didik karo Barda lho. Pentingnya apa? Yo enek penting didik pokok. Lah iya, wis ngerti lho Bu Lurah yang terhormat. Maksudnya pentingnya apa? Kan sing jelas toh. Sapiku. Sapine geniyo. Sapine ngantuk. Ya lek ngantuk kan turu ta, Bu. Ya tak kira lara apa ngono makane aku rene iki meng. Lah kok terus rene parane wayahe prak yo ning dokter hewan apa piye ngono. Lah bojoku kok apa dokter hewan? Ya kan berarti lo kan ya ngerti ta yo. Kaya ruru wae. Ya wis yo aku tak nganu. Ini apa tuh buka ke susu? Lah nek pentingnya aku yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tindak beres lagi. Apa laku wisan? Letak di watake. Bar. Lu. Woi.